makane saiki men iki ngarit burung cah iki mau. Dah. Iki sapi gede dadi cilik ya gara-gara mati iki. Aduh. Mat. Sak. Mu rata enek pakane mu wis ngarit pirang kowe? Wah, kok ngopo? Piye kowe ngene iki ya rabati-bati to ngene iki juragane. Ah, golek pakan yang dini ya ora enak lah. Kowe ngarit pirang ya, Mo? Rong. Weh, kowe dadane anak buah ya ora ngarit lho ya amene. Ya luwe to sapine. Nah, piye lah pe ngarit ya suket padha garing-garing ngene. Lah enggak oleh ngene iki lah. Iki mau babate nek tanggane wong iki mau yen. Iya. Tak dudi suket akeh piye? Nendi lho? Kowe gelem apa ora? Gelem ya lapine ndang lemu lho pokoke. Tenan ora wani ora awakmu. Bangga wani. Wis iki wis bongkokan wis penak iki garek usung iki pokoke. Wani ya. Wani? Wani. Tenan? Ya. Tak ngapusi nganu ning kandange Kardi. Wis bongkokan. Nendi ya? Ning kandange Kardi kok ning iki. Karti oleh pakan kok gitu, Lek. Kok kandange Bugang. Wah, lah aku mau padha maling-malingan to mau. Lha rong oleh pakan nek omong ngene kae ndang budal ora? Rong oleh pakan nek Ya iki tak jupuke ya ning Karti ya. Oh, wis hati-hati ya. Engko tak dongakne selamat. Ya ya. Oke wis. Aduh, Mas. Piye di mau? Piye lho karepmu iki? Beh, jawane lho. Lah nglumpukne suwi-suwi metu mbok tabrak mbok kutah-kutahne ngene iki ya abot barang. Ya ya tak wangi nih. Oh, punjekne. Jane ku marep nyandi. Apa golek pakan? Susuwe rame. Neng ndi? Nek ning kandangi Karti. Lho. Nyapa nek nare Karti? Ya mung Karti tak soleh pakan. Ngene sapa? Kok kandangi Bugang. Ngono. Lha wis dikongkon sapa we? Dikongkon bosku. Bosmu sapa bosmu? Ah, masa ora kenal Bos Bagong iki lho. Aku kuwi teh. Oh, kon aku. Aku mau ya arep rono Lah terus oleh Arep ngedol pakan kuwi lho. Wah, Lemu-lemu ijo-ijo koyo ngene. Eman-eman ra tak dol. Lumayan 10.000 iki. lah pilih. Tak unting iki. Lah, apa jenenge? Iki mau arep narik Karti tuku apa? Gak yo. Ngono. Jadi kon jupuk ngono tok iki. Aku wingi iki ya jikok nek kebone peking ngono lho. Pak peking ngerti ta kowe? Omahe ngarepan ngono lho. Ning Rembang kuwi lho. Wong kono kuwi ta? Heeh. Oh iya. Kono suket gajah lemu-lemu pas tak babet. Tapi kewenangan, aku mlayu lha iki lho. Sikilku kesle iki. Ya ora apa-apa tapi lumayan 10.000 kena dipijet lho. Heeh. Ya bariki apa bariki ngenteni aku wae. Rono. Bareng ning Karti ngono. Yo nganu ngene wis dhisik. Mari iki aku tak ngene bosmu Bagong, tak ngedol iki. Kelak wis anu tak susul. Didol ning Karti piye to? Loh, nek Bagong bosmu Bagong jarene. Oh iya. Oh iya, wong golek pakan enggak. Lah yo sapine kuro pelemu le mo. Lho, nemu papan to. Lemu-lemu. Wah, jathukno kuru lak. Kuru kok iki tak dol redok larang neh ngono lho. Ya lek lemu-lemu pakane akeh ndak larang kok. Wis, selak dinteni anak bojo e mau. Ya ya. Ya, tak ngene Bagong sau. Oh, tak jangan ning Karti ya. Wis, pakse bersama Malik. Assalamualaikum. Woi, piye? Bos, Piye? ini bos Bagong butuh iki. Oh, iki teh. Weh, kok ngene nggo pakan iki. Sik, rene sik, petong sik kene. Sik, tak dekene sik iki. Pakanku. Apa imu? Imu teh. Imu kondi. Oh, apa? Kondi lho imu. Teh. Jagung cek cilik-cilik kok babati ya. Oke, di jagung iki suket gajah iki. Nyawang lho. Lah, kok arek jagungnya juga gajah. Oh, maling we median jagungnya. Maling kondi lho. Lah, Ora maling iki nek kebonku dhewe iki arep tak dol awakmu. nang kebon nek tandur jagung ya ora urip. Masa Tengahku wis piye iki wis betong. kene aja nek kene, aja nek kene. Lah, piye? Kok krungu wong akeh ra penak. Sing penak ning Nang ndi? jero omahmu Cek iki. iki bongkokmu isi pira lho iki? Lah, kok nuku pira lah ngono kuwi?
Tak tau wapuki kowe kok. Lha lha. Iki lek aku golek yo sampai sikilku kesleo barang. Lha nyapa kok iso gede-gede? Yo ngati-ngati to Ya lah. sing tak ceritani. Piye? Tak Iya ceritani. saya petung rono sik wis yo. Hitung sik. Penak-penakan heeh. Oh, wis aja banter-banter. Arep tak kon gakne es. Anak buahku mau lah ya. Ayo. Janjine piye nganti kamu nyanera nganti sore janjine piye woi woi apa woi ngumpul ning kene kabeh iki iya to takok kene lho waduh ngakoke Sosek to, sosek. Masuk deh. Leh, iki kaya sing anu to iki. Nyolong gajanku ndek iki. Lho. Sawah. Mosok to? Wah, gajan lemu-lemu dibabat. Piye? Piye iki karepmu iki? Aja urut kene ngombe banyu sik iki lho ngombe Jambane sik. rokok Wis ini Lek, tak jelasne Lek, tak jelasne. Ngene lho Lek, nek wingi iki ceritane. Wingi iki aku golek suket kongkon pakku muring-muring. Lah, lek duwe sapi ya dikongkon pakmu. Duwe Piro? 3 wek, tak kemae nyek kabeh. Mau dipakani anu? Ora, sedina njaluk manpeng 3 wek. Iya. Ya wis ngene ae Lek, njaluk sepuro Lek. alon-alon. Nek iki yo ora akeh mek nggur sak unting tok lho Lek. Ya ngono kuwi sadurunge ya mong sik padha penake. Paling kilap paling lek. Lek aku ngilap Lek, beh tenan Lek. Aja ngantek ngalapne anu gajane wong. Yo Lek, purane Lek. Kowe lemu jujur emu kondi mau. Yo. Kowe sapiku karom lho engko. Ya ora. Lebih Saiki wis to enek wonge tembung wonge ya kae ndak kalah ngono lho. Oh berarti laku wedok nyanyi iki berarti. Sing kesel aku ya. Lah, terus piye pitunge iki? Lah, aku ndek iki nggapleki iki Lek, nggapleki. Piye? Aku jeng babat digoda kegawane gepuk ya mlayu ta aku. Lah kok iso nggo bongkokan kowe wisan? Lah, ya iso to. Langsung aku ngerti wonge. Bengok, "Woi, sapa kuwi?" Aku ya mlayu. Lah tiba aku tulisan. Iki njaluk pijet. Lah wis duwe tak ge pijet Jawaku ngono lho. Dhewe njaluk pira? 15.000 wae. 15.000. Heeh. Beh, sik. Iki piye iki 15.000 dadi apa ora iki mbane? Kowe sapa perak kaya ngene? Ngene ae. 15.000 ta, sing 10.000 tak nggo, sing 5.000 awakmu sing duwe tebonke. Iya. Lah ya biar ngene. Aja emosi pitung sing apik-apikan. Wis. Iki padha duwe kabeh. Ngonoan. Yo gak Lek iki marai cowok tel lho Lek. Kowe yo dicethil-cethil to lek. Ya ngene iki nek ngomong ya gak apa-apa ben padha penake. Ya ngono lho. Wengko omong piye engko tak tukune. 5.000. Ya saiki tak omong. Tapi omong babat tapi ya ngewe dhuwit ngono lho. Lah yo kae mau 10.000 aku 5.000 awakmu. Oh ya wis ngene padha penake. Hitung-hitung sedekah ae. Oh, damai Lek, damai Lek. Perdamaian, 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 perdamaian. Ya nang nyanyi Sik sik. nyanyi sik nyanyi sik. Padha penake nyanyine anu. Janjine. Banyu langit. Oh, ya ya banyu langit. Beh aku ora pati apa Lek. Cara gawe sing browsing kuwi lho. Apa ki? Nek kali wingkolan. Kuwi ngisi. Iya iki. Browsing kok. Browsing iki internet. Wes yo. Yo masih aku iki kondisi ngerti titik lah. Ayo nyanyi yo. Apa iki? Iki lek rembo nyile to, lek rembo iki. Iki banyudan apa banyu langit? Banyu langit ae. Berarti padha banyudan kuwi. Oh, banyu langit udan apa ora? Banyu langit banyu sing mudhun kok langit to lho, Lek. Berarti udan. Mosok. Leh, Ayo. nyanyi yo banyu langit. Banyu langit sing ana dhuwur kayane. Adem ya. Saramo,
Panataan dari sakakande. Ayo. Ojo dipikir gak masalah, sebenarnya patah di joketi.